Astagfirullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alihi wa sahbihi ajma'in. Jami'il musannifil kutub alladhi alamnaha ta'alamnaha Alhamdulillah alayna min barakatihim wa karumatihim Susan sayyari ashabuni Jami'il ma'asis jami'an adat mayasin asyari miwa ma'asbullah Wa ibisri samsul Ya Allah wa ya Abdul Karim ya Ahmad Idris Marsuki Habib Abu Bakar bin Muhammad Sekar Abu Ahmad Abu Ba'al bin Muhammad Abu Sebelah bin Abu Muhsin Al-Fatiha Al-Milayin Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Ar-Rahman Ar-Rahim Imaniki Yaumiti Iyaka Namudu Iyaka Sallallahu an'amta alaihim ghairul maghdubi alaihim waladdallin amin. Halaman 99. Nah, setelah kemarin di belakang apa ya? Bagian bawah nggih. Dalilul demi. Oh, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Dalilus Syafi'i ai hadza utawi iki perkara iku dalilus Syafi'i dalile Imam Syafi'i. Jadi nikah itu hukumnya bagaimana karena yang terjadi perdebatan yang sangat panjang. Jadi Imam Syafi'i rabi karepmu, gak rabi karepmu, yang maslahat yang mana? Wastadallalan amrih dalil. Sabal imamu Imam Syafi'i. Ala anna nikaha. Ing atase sak temene nikah iku mubahun mubah. Bi annahu kelawan sak temene nikah iku qada'u ladzatin nekani kenikmatan wa nailu syahwatin lan memperoleh kesenangan arek ngono bakana mongko ana ipo nikah iku mubahan wenang kal akli kaya mangan wasyurbi lan minum iku melihat tujuan asale rek tapi lek ene amrun aridi perkara yang di luar itu yang mendorong wajib bisa wajib perkara mangan nggih lek gak mangan mati ya wajib mangan lek gak mangan ora mati tapi awake luwe sehat krono sakit nggih ya lek ngono ya sebaiknya makan nggih nikah ya ngono nggih lek ora rabi kuatir zina pedange wis kudu perang terus ya maka bisa wajib. Jadi asline persis kaya makan. Mubah-mubah saja dalam pandangan Imam Syafi'i. Wa lam lan warwa sabasira anna hadzal ikhtilafa. Sak temene iki perbedaan pendapat di antara ulama iku innama huwa angin pestine utawi hadzal ikhtilaf iku fil khalati ing dalam piro-piro kondisi al-adiyati kang bungso adat hukum mubah ngeten iku lek kondisine normal standar-standar mawon ya manu kang aman fiha ing dalam allati sebab al-insanu menungso ala nafsihi ing atasi awak dhewe ne insan merasa aman min iktirafil maharim saking lakoni piro-piro perkara kang haram nafsune standar-standar mawon tidak sampai memuncak membuncah misalnya ngaten nggih dan de'e napa nggih ya diimbangi dengan keilmuan yang kuat misalnya ngaten
Ngono yes, rabi karepmu, gak rabi karepmu kan cek mikir-mikir kadang ya. Kok guyu to. Amma idza khasya, rumak lagi. Amma idza khasya. Ana nalikane wedi sapa insan mengkhawatirkan. Ala nafsihi ing atasi awak dhewe ne insan khawatir al-wuku'a ing tumibo terjerumus fizina ing dalam zina. Wa inna usak temani kelakuan ikulah khilafah, tidak ada perbedaan pendapat iku maujud. Fi anna nikaha ing dalam sak temani nikah iku yasbihu dadi apa nikah alaihi ing atas insan iku wajiban wajib. Apa alasani? Li anna syianatan nafsi, karena sak temani menjaga diri. Wa ifafaha tegese menjaga diri anil haram, saking haram iku wajibun wajib. Arifayata ayyanu mengkodati fardu ain alaihi ing atas insan apa azziwaju menikah. Jadi antum a'lamu bi umurikum, awakmu sing luwih ngerti kondisine rek, kapan maju kapan mundur, tenang ya. Kapan hukumnya menikah itu sunnah, kapan hukumnya wajib. Kok Pak Yai memandang kok gelek metu-metu, terus gak tenang, terus galau terus, ya. Maka mungkin itu sudah sunnah. Tapi lewe sampai gonceng nyarek, saat terusnya kok postingnya di tempat-tempat yang berbahaya, langsung dipaksa menikah saja. Nanti enak, jarang loh yang dipaksa menikah itu ya. Nah, di pondok pesantren ada pemaksaan pernikahan ya. Tapi jodohnya golek dhewe-dhewe ya. Ya. Ban itu enak kondisinya ya, wajib. Qala dawa sab al-Qurtubi. Sab al-Qurtubi Imam al-Qurtubi bangsa tanah Kurduba. Qala dawa sab ulama una, pira-pira ulama kita yakhtalifu dadi berbeda apa al-hukmu hukum fi zalik ing dalam mengkunu-mengkunu ziwat menikah bi ikhtilafi khalil mukmin kelawan dadi bedone keadaane wong mukmin min khaufil anati sanyatane wedi zina az-zina tegese zina. Suarane mboten naik lho rek nggih, kula mboten ngerti lho nggih, pastikan mboten nggih. Ojo aku dadi korban ketidakmengertian ya. Kita ngaji internal mawon. Oleh kita tambah eksternal. Tambah menembus jagat maya namanya ta. Ben. Wa min adami sabrihi lan saking ora anane sabari wong. Wis gak kuat ngempet ngono lho gambangane. Wa min dadi sudut pandangnya kuat ngempet apa ora? Wa min quwwatihi lan saking kuwate sakhs kuwate mukmin ala sabri ing atase sabar wazawali khasyatil anah lan wedi lan ilange kekhawatiran zina anhu saking mukmin wa idza khafa lan nalikane khawatir sapa mukmin al halaka ing kerusakan fid dini ing dalam agama awit dunya utawa dunya pernikahu utawi nikah iku khatmun wajib waman utawi sapane wong iku takot bronto sampai enek bronto seno. Nah ini bronto seno niku nggih dalam pewayangan itu saudarane Pandhawa sing siji iku tauhide kuat namanya Kunto Dewa kun antadawa. Jadilah kamu tombo sing nyekeli jimat kalimah sodo la ilaha illallah. Sing adike kuwa bronto seno nggih. Nafsunya luar biasa. Duwe kuku jenenge kuku Panconoko. Titik-titik tawur. Tapi diarahno kepada pembelaan kepada perjuangan kakak-kakaknya. Jenenge bronto seno mbarep cacakku. Nglarani cacakku adep ono iki. Bronto Seno akhirnya dadi kopi, itu namanya kopi Bronto Seno ya.
Kok roh cilik aneh seneng delok wayang. Kau apa-apa cek cilik. Ternyata banyak manfaatnya. Jadi dalam seni itu banyak khazanah-khazanah budaya, banyak nilai-nilai luhur yang disusup. Betul. Boleh wis tuwa ngerti. Oh iya. Kenapa dulu Wali Songo kok lewat pewayang, pewayangan. Wa idza khafa sampai akhirnya rabi karo buta, duwe anak Ontorjo, ora rabine ya rabi tempung temen, rabi demit ya lo. Ya mungkin ini kudu critakno napa wayangan ngene niku ya. Bismillahirrahmanirrahim. Adine jenenge Arjuna. Oh, sing ganteng-gantenge wong ya lo. Seneng dinti nyantol ya. Jadi arek gane kabeh nyantol. Nyantol gak tetep lancar lho mboten. Ada tersandra biasa nggih. Utawa wong ayu. Wan nikahu utawi nikah iku waman utawi sabane wong iku takut bronto apa nafsu atine man. Ilan nikah kimaring nikah wis gak iso ditahan wis bronto niku. Ditafsil wa in wajada monggo lamun menemukan sapa man attaula ing biaya nikah. Karena biayanya mahal Pak Yai. Kalau suku kami paling enggak 100 juta lah, nggih. Kalau turun lagi ke anu yang lain paling 75 lah. Lihat status strata sosial, sosialnya. Kalau tamatan SMA ya 25 Pak Yai. Kalau S1 ya lihat S1-nya. Apa bidan, apa dokter, apa dukun, apa-apa. Itu nanti tarifnya berbeda, Be. Beda. Paling enggak ya 100 lah Pak Yai ya. Nah, ini pusing aku, pusing ya. Bismillahirrahmanirrahim. Berarti lek ngono, lek nemukan biaya wal mustahabbu utawi kang den sunahake. Lahu gadwiman iku ayata zawaja yen to menikah sapa man atine wis bronto biaya punya yang terbaik nikah. Kayak ngomongi anu sih, khilmi. Wa illam yajid lamun ora nemu sapa man ataula ing biaya nikah piye lek gak enek senjata kadung siap meledak biaya tidak ada nggih wa alaihi mongko iku wajib ing atase man bil isti'fafi kelawan utawi amrih menjaga diri ma amkana ing dalam selakine mampu sapa man walau bisaum senajan kelawan poso. Lianna shauma karena sak temani berpuasa ikulahu iku tetep kedua shaum wijaun utawi tameng benteng kama kaya perkara hadis jaa kang teko kama kaya katerangan jaa kang teko obama fil khabari ing dalam hadis as-sahihi kang sahih hadisnya wis apal nggih ya ma'syaral sabab man istata'a minkumul ba'ah wal yatazawwad anak-anak muda lek wis amun dhewe biandang rabi nggih wal fa innahu aghaddu lil basar lebih menundukkan pandangan fa ilam yastati ada kendala biaya fa alaihi bisawm puasa fa innalahu fihi wija karena dalam berpuasa itu ada kemampuan ngempet hawa nafsu. Kok puasa wis ora kuat ya timbang zina rabi. Walaupun dengan budak, nggih. Derajat walaupun anake nanti turun menjadi budak, timbangane zina. Nah niki berarti sing wis wayahe rabi-rabi banyak rek doa supaya dapat jodoh itu banyak nggih. Ana sing ijazahi aduh kok lali wae. Enak dungane donga enak sing guru kula niku ngijazahi anu dungane apa salat duha Allahumma inna duha adduha wa al buha diganti in kana zaujati fi sama bila jodohku masih di langit ya Allah fa anzilhu sampean turunkan fa anzilha wa in kana fil ardi cino dasar bumi lembah apa piye nggih fa akhrija sampean tokno wa in kanat ba'idatan bila jauh ya Allah wa qarribha dekatkanlah wa in kana asiran wa in kanat asiratan bila masih sulit ya Allah nangis gitu kan ya fayassirha maka mudahkanlah
lek kon gak apal nyurati Pak Yai. Pak Yai dituliskan, tak tulisno. Nggih, gak yo tak anggap wis apal. Lek ora apal kon gak apal donga salat duha. Ya lah. Akhirnya gak sida njaluk tulisan. Wa in kanat asiratan fayassirha. Lek wis wa in kanat yasiratan fabadirha. Segera Gusti ya lah. Oleh lah. Bihaqqi dukhaika wa bahaika wa jamalika wa qudratika wa ismatika ya arhamar rahimin. Ngoten ngeten. Ada yang sholat hajat Yasin. Sholat hajat Yasin. Yasine ping 41 dalam sholat hajat nggih. Paling gak ya 3 jam lah nggih. Ngono terus oleh kan lodung sih timbang galau ya. Cuma apal ora Yasine ya. Nggih. Kula pernah sowan seorang kiai namanya Mbah Ali Wafa. Nggih, wayahe ngene gak tak dukno ngene aja. Ora tau tak ijazah-ijazah kok cerita-cerita tok ya. Mbah Ali Wafa, nggih, Mbah Ali Wafa itu muridnya Mbah Yai Abdul Karim, muridnya Mbah Yai Marzuki nggih. Mbah Yai Marzuki kan memang spesialis napa ya Yasin. Muridane lir boyo Yasin ya, ya mari maghrib Yasin, mari subuh Yasin. Aku sing nyeleneh gak Yasin. Biyen Yasin padha nggih, Yasin nggih. Dadi ada salat hajat Yasin 41 kali. Ngapun ana cara khusus ini kaya Kang Gozali ya. Ada cara khususnya ya. Iku teko Mbah Yai Abdurrahman As-Sakrofi, Mbah Yai Abdurrahman Sekar Putih. Sekar Putih itu Mbah Yai Abdurrahman As-Sakrofi niku yang mentaskhih kitab Sirajut Thalibin. Sampai lihat di belakang Sirajut Thalibin itu yang mentasreh Mbah Yai Hasyim As'ari dan Mbah Yai As-Sakrofi, Abdurrahman As-Sakrofi. Mbah Yai Abdurrahman As-Sakrofi ini ku ayahnya ini ku sing daerah Nganjuk ini ku seorang mursyid Syaziliyah kula lali jenenge Mbah Kim, Mbah Abdul Hakim itu yang mengasuh Gus Dur ketika di Pondok Tegalrejo. Biyen elek-elek ini gelek keluyuran aja nih rengi keluyuran ngeten niku ya. Nah, terus makamnya Mbah Abdurrahman As-Sakrofi itu di belakangnya Masjid Cepoko. Cepoko ya arah Sedudo. Wah, asik kalau nanya ke gunung ya, munggah nang gunung nang Sedudo ya. Wah, itu di belakang masjid itu nih, wali-wali agung yang ada di Nganjuk. Itu wis sepuh kok, lek ganti jodoh yo gak bojo yo gak enak. Wong abah gue ganti bojo sumpek atas nikah saya ya. Golek no aku sing ijabi. Aku ngerti paham ngoten niku. Ngijabi tak ijabi ya ta. Bareng-bareng ya. Nggih, mestinya kan berak waline. Nah, waline gak enak ya wakil wali sih. Kayak iki arek mantu ijabi ora tuwa ya. Tapi dalam rangka birul waliden ya, ketika paham syariat wong-wong tuane wong gak iso ngancani, gak iso anu, dibiarkan galut dosa. Menikah-nikah no ya seneng loh. Waktu mulai nikah tambah gak seneng warisannya kalong, sing opo kagak pikiran ya ra. Mulai kedonyan ya ngono ya. Aku nih ya perlu rapi dirapi no ya. Wah ngeten ya Syekh Abdurrahman As-Sakrofi itu wis sepuh pengin garwa ya nggih. Jaluk sing digarwa ci owenom ya ra. Ternyata mari sholat niku langsung dikabulno. Cuma carane rahasia. Bismillahirrahmanirrahim ya. Kang Gozali kawan sawat tak takoni lapo kan. Kayak aku jenduwe tulisan nih. Paling tidak kula wis tau nglakoni pisan lah. Sekali seumur hidup sudah pernah saya lakukan. Kalau sudah pernah melakukan sah untuk mengijazahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi kalau aku kan iso ae. Bukune ilang ya kaya aku wis rada lali. Ya. Sing kok kaya rapi berarti ngono jawabane nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Kala dawuh. Kala dawuh sapa Al-Qurtubi, Imam Qurtubi pun nggih, kesimpulane ngaten nggih sebetulnya dalam pandangan Syafi'iyah nikah itu hukumnya jawaz. Kalau ada amrun kharid, perkara di luar hukum asli, kalau takut zina, nah, maka menjadi wajib. Dan budaya-budaya poso teng pesantren biasa nggih. Jadi teng Lirboyo rata-rata arek biasane ngancik napa alfiah niku poso. Biasane poso dalail 3 tahun, tambah poso Quran setahun nggih. Okay. Okay.
lalek teng Lirboyo ya banyak sange. Terus biasanya sing ijaz sing itu Mbah Yai Kafabima Makhrus niku sing pakai poso. Mbah Yai Idris gak pakai poso, tinggal milih ndi ya. Ya terus ada yang ke Mbah Yai Bashir nggih. Njekulo Kudus nggih niku pakai poso. Jadi kuru-kuru, jadi gak metah, metu waya anu metah, metu riwa-riwa. Jadi gak wae sepeda, kontrol diri gak kuat, ibadah anu senabrak-nabrak. Pelajarannya ini gak iso murasir, nancepe ku gak iso mancep temenan. Karena ilmu dalam menancap tidak dibarengi dengan nur ibadah. Apa mana kade jalo? Kau lu hakin yuratu, pegang HP Pak Yai untuk belajar, untuk kuliah. Demi kebaikan, namanya ucapan baik, tapi sebetulnya setan yang ada di belakangnya itu sangat besar. Setan ini kau, gede-gede. Kudu tak kampleng setan ini, cuma kan juga gak roh. Ya, takonan, gak kuat. Arek-arek gini, wes kemampuan pelajaran menancapi no arti batin batin kuat. Ya, batin batin kuat. Alhamdulillah, juga dia bilang. Budaya yang itu aku kadang, ya. Wes roto atau pandang, ya posok. Usia-usia ngeten niku poso nggih. Ala hukmu utawi hukum. Ya elmune cek dibarengi karo riyadhah. Ilmu niku masih pinter kaya apa gak dibarengi riyadhah, gak dibarengi tirakat. Cara pedang itu gak enek yonine. Nggih, paham yoninya. Kan yon niku yo gak enek opone yo. Mbok opo yoni yo. Kenapa samurai, paham samurai? Kenapa samurai itu nilainya sangat tinggi? Selain bahannya yang dibuat itu terpilih lagi dari rontokan meteor, tapi yang membuat juga rialto, tirakat. Kenapa keris-keris senjata-senjata itu luar biasa? Orang berarti gaya keris itu kafir, nih. Gak usah kafir kok nang gawe HP ngandelno HP. Aku lek gak gawe HP mati aku nang dindi. Ya toh, ya kafir padha wae, kabeh kan duwe kekuatan ya toh. Nggih. Kejare Gus Ba gawe HP kok tambah banyak takluk gantunge nang gone HP. Ya toh. Kalau anu gak pakai HP gak iso GoFood, gak iso Gojek, gak iso apa. Nggih. Mati kita kalau gak pakai HP. Mati kok gara-gara HP. Mati kok nyawane entek mati ya. Ya ngoten tok ya. Kari iktikote mawon keyakinane dalam akidahnya yang ditata kowe wong pangeran Diponegoro kae keris ya to ku ape gawe bedil masuk ya masuk tentara kok pistol syirik kaya aku lek gak kok pistol mati ya ya ora pirang-pirang kok pistol ya mati gak kok pistol ya mati kon ya kok pistol ya ya gak mati ya iso mati bareng padha ya to padha bukan karena itu ya. Jadi kenapa nggih benda-benda itu nggih digawe nggih luar biasa karena dibarengi riyadhah. Barengi tirakat sak teruse nyenyuwun nang gone Gusti Allah. Tapi bagaimanapun mereka tetaplah benda. Ngoten nggih tetap benda, tidak sampai dikultuskan sampai memiliki kekuatan kaya Gusti Allah. Mereka ya tetap benda tanpa kudrat iradahnya Allah tidak bisa apa. Al-hukmu utawi hukum as-salisu yang ketiga iku hal ya juzu ana ta wenang lil waliye kedue wali apa ijbarul bikri memaksa anak perawan al-balighati yang sudah balig ala ziwaji ingatasi menikah istadalla amri dalil sabu asy-syafi'iyatu ulama mazhab Syafi'iyah. Kalau Asy-Syafi'iyah bukan Imam Syafi'i, tapi orang-orang yang bermazhab Syafi'i. Min qalihi saking dawai Allah Ta'ala rupani wa angkihul ayama wa angkihu lan padha nikah sira kabeh. Al ayama ing pira-pira wadon legan. Wadon legan itu ya wanita yang tidak punya istri. Entah perawan atau janda, ojo rabi bojone wong dikepruki kan. Mingkum saking sira kabeh. Mengambil niku, mengambil ayat niki. Ala anna lil wali
ing atase sak temene iku wenang kedue wali ijbaral bikri meksa meksa wadon perawan meksa wadon perawan al balighati kang balek dipaksa ala ziwaji ing atase menika biduni ridoha kelawan tanpa ridone biker li umumil ayati karena umumi ayat. Niki yang mengatakan yang menikahkan wanita-wanita itu walinya re. Nikahkanlah anak-anak perawanmu. Nggih, bisa anak perawan, bisa napa? Janda, tapi yang boleh dipaksa itu yang perawan nggih. Mingkum melihat delok ayat iki pandangan Syafi'iyah dipaksa delok umumi ayat itu boleh. Sering rek ngeten niku nggih, delok pemandangan-pemandangan ngeten niku sering dulu nggih. Ayo nduk wis gedhe nduk. Iki sene jago api, ya teruse. Amun mondoke ya wis suwi. Anune ya wis mari. Nggih, sak teruse. Iki ene anake koncone bapak, iki areke ya api, akhlake ya api. Wis nangis-nangis wis. Wis ngene wis biasa ya. Biasa kaitane basa wis ora rasane wis anake 15 sedang ya lho. Wis ngene. Ya biasa. Ya pun ngeten mari ngono. Wis bapak wis gak enek wong tuwa. Apa? Gak enek wong tuwa akan menyengsarakan orang tua. Pikirannya orang tua jauh lebih luas daripada anaknya. Kalau wong tuane benih lho nggih. Tapi lah wong tuane gendeng ya sejenak. Lha nggih. Orang tua itu sudut pandangnya lebih banyak. Gak kaya arek enom, kadang ndeloki casing tok, ngoten lho nggih. Banyak yang tertipu kayak casing, ngerti lagi ya, casingnya api ternyata apa mana tuh kune online namanya ada banyak penipuan online itu oleh COD nanti jenah ya, ditelok barangnya gak cocok balik, ya, aku rada cerdas ya, sing repot COD gak sesuai di kampleng wong, ya. Walau lagi amudilalah, lamun ora ono utawi wujude dalil ala annahu satamani kelakuan ikulah tu zawaju ora kena den rabi aki apa asayibu wadon rondo alkabiratu yang sudah besar bighairi riduha kelawan tanpa ridoni sayib lagana mengkoyaktini ono apa tu zawaju iku jai lagana mengkoyakti ono iku jaisan wenang lahu kedwi wali apa taswijuan nikah ke sayib aidon khalimali bighairi ridoha kelawan tanpa ridone sayib. Tapi kalau anak perawan anak janda yang sudah janda tidak boleh dipaksa karena janda itu sudah pernah makan pisang goreng. Kalau ternyata oleh memaksa standar pisang gorengnya lebih enak yang awal, marah-marah itu nanti kepada ayahnya. Karena itu satu hal yang prinsip dalam agama. Ini niku penting ya, ngeten niku penting. Wa qala lan dawasab al jassas, Imam Jassas. Dawana qauluhu utawi dawai Allah taala. Rubani wa ankihul ayama. Iku la yukhtasu. Ora tentokake apa qauluhu bin nisa'i kelawan pira-pira wong wadon. Dunar rijal khali tanpa pira-pira wong lanang walamma kana semangsani ana apa Allahul lafat iku syamilan kang mencakup lirijali maring pira-pira wong lanang wan nisa ilan wong wadon waqad udmira lan teman-teman nyimpen waqad udmira admara lan teman-teman nyimpen apa lafat firrijali ing dalam pira-pira wong lanang apa taswijuhum oleh rabi rijal nggih apa taswijuhum oleh rabi rijal bi iznihim kelawan idine rijal bahwa coba mengko wajib apa isti'malu zalika dhamir gunaake mengkono-mengkono dhamir digunakno fin nisa'i ing dalam pira-pira wong wadon. Waqad amara lan teman-teman perintah sapa an-nabiyyu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
bistismaril bikri kelawan amri ditandai ya, tandai mawon. Mi golek nomi ya, maknane mene ya. Istikmar. Iku apa sih nek? Gawe hamzah apa gawe mim? Gawe ta iku. Bis tismar. Hamzah. Is taf ala. Jadi asale teko bis is tifa amaro hamzah mimro ya. Golek nggih cari. Gak kober kalau maksudnya. Kalau kalian buka kamus ya. Wa qala lan dawu sapa kanjeng Nabi wa iznuha utawi izine biker iku sum sumatuha menenge biker nggih. Arek perawan iku lek ditari nggih, pokoke meneng iku gelem. Lek gak gelem mesti ndingkluk karo nangis karo sesek-sesek. Ngono-ngono ya ta. Pokoke gak ada hal-hal seperti itu kali. Ya apa ndok? Bun, biasanya dari abah mawon. Lek lanang gak usah ditarik wis jowaluan arek lanang. Wasabata mengko tetep apa annahu sak temene kelakuan. Iku la ya juzu ora wenang. Apa tazwijuha menikahkan bikr illa bi izniha angin kelawan izine biker. Lek delok niki rek masih arek wedok ya perawan iki ya dijaluki izin. Lah izine piye? Pokoke meneng gak nangis berarti gelem. Lek delok niki tetep dihormati nggih. Ya tetep ditari. Lah saiki gak jamane lah seperti itu ngoten nggih. Iki ngene, nduk. Ayah di pandangan ngene, sudut anune iki pendidikane ngene, keluargane ngene. Cara bapak nitipno iku ya ayem. Terus aku ya duwe, Pak. Ya apa? Pacaran tak gak ya ora, aku gak pacaran, Pak. Dosa. Pacaran langsung dikeplak wis gak bener caramu. Ngono ya to. Lek cara gak bener iku berarti kok hasilnya juga tidak benar, ngoten nggih. Ora, Pak. Ya mek anu mek ngono tok ya tahu deh ngomong ngono tok ya arek ya api-api lah dimusyawarahkan nggih. Zamannya kan sudah agama juga memberi cara yang terbaik. Terus sih zabi amri amriya la yajuz illa bi waidan lan kalimali iku hadis Ibnu Abbas hadis Ibnu Abbas fi fatatin inggalam wadun enom fi fatatin inggalam wadun enom bikrin kang perawan zawajaha kang nikahake ing biker sapa abuha bapake biker tapi bi ghairi amriha kelawan tanpa izine biker fahtasamu monggo para padu sapa ahli niku ilan nabi maring kanjeng nabi terjadi ngeten iki kasus-kasus ngeten iki terjadi ayahnya menikahkan ingin menikahkan putrinya yang masih perawan tanpa dimintai izin sampai kasusnya kepada Rasulullah. Faqala mongko dawuh sapa annabiyyu kanjeng Nabi ajizi nglestarekno sira wadon ma ing perkara fa'ala kang nglakoni ing ma sapa abuki bapak sira wadon wa huwa utawi kaulun nabi iku yadullu nuduhake apa kaulun nabi ala wujubil isti'dzan ing atase wajibe njaluk izin. Jadi jawabannya kanjeng Nabi ya kabulkan lestarekno apa sing titik wujudno apa yang dilakukan ayahmu. Dari sini berarti kanjeng Nabi mengisyarahi walaupun punya hak napa rek ijbar nggih kepada anak perawan tapi tetap dijaluki izin. Koyok barang ya moro-moro plak-plak tidak dimintai izin nggih. Al-hukmu utawi hukum Ar-rabi'u yang keempat iku hal ya juzu ana ta wenang. Sampun nggih niki mantun niki ene apa selosoan nggih kangge selosoan kula wis njaluk tolong takmir masjidnya nanti kelas apa kan
kelas maknun ya, kelas maknun karo alfiyah membantu. Yang lain tetap dikondisikan dalam keadaan apa musawa. Ojo sing ngaji kene terus prai kabeh ojo. Engko diarani kang tami nggih, yang musyawarah di sini diarekan ada dua kelas nggih. Nggih. Bawah karo atas, kalau enggak ada tempat diarahkan ke timur. Ke timur juga ada dua kelas, kelas resi, dicet api ya Mas Malik ya. Lampunya juga apa? Padam. Cuma lek sekolah ning kono ojo mangan terus gak diresiki ya. Nggih, arek-arek dininya mambengi ku akeh belum akeh apa dirubung semut sak teruse gawane arek sekolah awan. Nah, ini dinamika yang terjadi ketika sekolah itu digunakan pagi dan sore saling menjaga kebersihan kelas. Ojo dolim-dolim teman-teman. Ngoten nggih. Ya ternyata sorenya dipakai TPQ, malamnya dipakai nopo dinia kampung, paginya kita apa? Kita pakai. Tetap saling menjaga kebersihan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.